Elisa ben ngancani Mas Bagong. Ayo. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayahku. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayah. Selamat pagi Mbak Elisa. Selamat pagi Sugeng Enjang. Yes, Sugeng Enjang. Mas Kareng, Mas Petro. Nggih, Mbak Elisa. Nggih. Niki secara tidak langsung umure awake dhewe sudah sedina. Sudah sedino. Sudah sedino mergane. Sudah sedino. Sudah. Sudah sedino. Nah, yo. Sudah sedino. Sudah sedino. Berkurang satu hari. Berkurang satu hari. hari. Sudah berganti hari. Nggih. Mula contoh kaya Mbak Elisa kuwi Mas Bagong. Nggih. Sugenge Mbak Elisa ki mung tansah kepengin gawe nak tiasing sesama, mung kepengin gawe senenge masyarakat akeh. Leres. Mula diparingi laris, mula diparingi payu, diparingi ketrima, ya wis salu prae. Nggih ta Mbak Elisa. Nggih pengestunipun Pak Bayu, nggih. Nggih. Pak Bayu kok Pak Wahyu? Pak Bayu ya gubinge, aku bilang ceto kamu deket speaker loh. Oh. Aku bilang Pak Bayu kok dengermu Pak Wahyu. Oh. Pak Bayu. Iya iya iya. Semangat pilek kok niku. Semangat. Ini tanggal 1 Juni. 1 Nggih, Juni. 1 Juni. Kelahiran Pancasila. Hari kesaktian Pancasila, kelahiran Pancasila Nggih, menika. hari lahir Pancasila. Nggih. Yang kepengin ngerti wong sing ngamalke Pancasila nggih ten growong niki Mbak Elisa. Nggih. Kita Mbak Elisa Wonten. bisa tahu sendiri. Nggih. Berbagai macam kepercayaan dari Nggih. yang dulu seperti apa sampai sekarang. Niku ini wis masih matili bersatu. sila pertama. Sila pertama leres, Nggih. ketuhanan yang Maha Esa. Terus sila kemanusiaan yang adil dan beradab. C. Menjenengan pirsa dhewe to. Kiai mriki adab di atas segala-galanya. J. Terus seneng nguwongke wong. Lah niku lho. Niku sing angel niku. Sing susah niku adab, nggih, mengorang ngowongke wong. Ngewongke wong. Ngowongke wong, Iya. ora dumeh. Dumeh Ah. wis duar engko njok apa lali karo mula bukane. Ora. Ya ora, tapi Terus kan- sila ketiga persatuan. Oh, Cek. niku iki ya wis diwujudke. Cek. Kompak persatuane guyub rukune bengi iki. Guyub rukun, Warga gotong Growong royong, dadi Pon. siji. Cek. Nggih, terus sila keempat bab perkara musyawarah. Cek. Anane bersih desa niki awit saka hasil musyawarah. Betul. Mencapai mufakat, yo iki bersih desa arep ngenekke apa, wayangan, ketoprak, terus gane wis disepakati mlaku bareng. Nggih. Enom tua duwe usul dipersilahkan, akhirnya bisa nggayuh sing angka 5 keadilan. Keadilan Nah, nek wis sosial. pengen ngerti Pancasila ya ning kene iki. Gimana Mbak Elisa? Sik kula tak takon Mbak Elisa. Tangle. Mbak Elisa itu tertarik dengan seni budaya Jawa anu napa khususnya sesindenan. Nggih. Niku mulai umur berapa Mbak Elisa? Mulai umur 18 tahun. Wow. Ya, jadi 18 tahun. pertama kali nonton wayang itu 18 tahun, kemudian langsung disuruh masuk, tadinya mau masuk teater malah disuruh masuk pedalangan. Weh. Jadi emang gambling, wes waton melebu ngono. Nggih, pokoke Ya. wadon melebu. Ya, habis itu ternyata jatuh cinta, fall in love sampai sekarang langsung gebacot, gelebus, terus saiki ya. bacot kuwi Iki apa Kayak kok bacot. bacot barang bacot iki nek kene iki ngomong nyotot lho ngawur. Terlanjur Nah, basah. Kebacot. Kebacot. karepe. Bacot. Ya. Terlanjur. Terlanjur Terlanjur. basah, ternyata emang semakin Apa didalami semakin membikin cinta. Terlanjur basah to. Terlanjur basah. Mbok dilapi ya. Yoga. Tegese Mbak Elisa niku Wis oleh kebacot menggali tresno karo kabudayan Jawa. Mbak Elisa niku jurusan pedalangan gaya ngayojan. Ya, Jogja. Nggih ta, sakniki ora ketang sak cengklangan, coba panjenengan mang odo-odo cara yoja. Ya, suluk cara yoja. Enem
enem. 6 kok enem. Iya. Wis ben to kok jenenge kedale lati dhewe-dhewe. Ah gitu. Wis. Ya, monggo Mbak Elisa. Ya. Katri gumulang mangrempak kurdo gerareh kakiring rananggono gawe gelar ira wang-wang Wah. ketan ya rada lali sih Ora masalah kok ya. Ini ya hebat. Sajane. Oh, ngono kuwi. Gong rumono kuwi. Nggih. Iki Piyayi Putri wong tuane biyen oleh didik sukses. Nggih. Anak lanang apa wedok? Lanang kalih wedok. Waduh. Saiki sukses ta? Sukses pangestunipun. Sing lanang ning ndi? Atlet. Wah, hebat. Tidak jadi masalah bapake. Bagong anaknya atlet. Nggih, wingi lari untuk hadiah TV 32 in. Waduh. Anaknya dadi atlet juara lari. Nggih, pesertane 3. Pesertane 3 sapa wae? Anak kula ngarep dhewe nggawa TV. Terus Nomor 2 sing di omah. terus Nomor 3 hansip. kuwi maling nyo. Mboten maling wong atlet kok maling. Oh, juara tenan. anu kecekel apa ora? Pangestunipun wong pinter kok gesit. Oh, berarti ya atlet ya. atlet. Heeh, nek maling ra kecekel. Nggih, wah elok tenan. Sing nomor 2 wedok. Wedok tasih sekolah. Wah, ya, sekolah ning ndi? Wonten SD Bekonang kuwi kok. Oh ya. Ya anu cita-citane dadi apa tok kudang arep dadi apa go anakmu wedok? Dados guru. Weh, Lah ngendikane bocah ngoten. oh ngono ta? Aku arep pengen dadi guru wae. Pengen Oh dadi nggih. arep mulang. Ya ya mesine guru mulang, masa guru nyolong. Ya nek guru laku kok. Ya muga-muga kasembatan. Amin amin Allahumma amin. Wah, Nggih. bengi iki tambah seneng nyawang kancaku Sapa? Siwa. Ora mungkin ngantuk nggawa gawan jebule. Oh sing demung ta sing demung. Gawan wae. Disanding aja. Nggih. Ah, aku tak nyoba suarane Mbak Elisa sih. Elisa. Mbak, mbok nek pareng kula nyuwun gathik glinding, Mbak. Oh, klathek glinding nggih. Ayo, iki nek basa klasik kan luar biasa. Nggih. Nadyan Piyayi Sulawesi ning, oh, kowe aja nyepelekke, Dong. Boten wis pitados nang Mbak. Ayo, Elisa. gathik glinding ala Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ayo, ayo. Kinu pita kangku kila ya bapak halurutan seleret irang termantasi Mano. mano emprit prit prit pating cruwit wit jalurutan ngene rongo pati pangan yuk padam yuk yuk padam yuk yuk padam yuk yuk ning pasawahan nuju ipare rayahan nuju ipare rayahan ning ning patakan kenangan bapak tani celinga-celingu ambes sangut netoni parine kasru Halo, halo. manuk petek diyen pating cerwet wet ra ra
Gong piye? Wis ra diragukan meneh. Wah. Klasik hebat. Ayo hebat. Aku nenggon manuk-manuk seneng kok aku. Wis seneng kok manuk-manuk. Lah iya kan Jineman itu ada ceritanya tentang burung-burung. Dadi penak le ngapalke sen. Burung. Ah iya, critake manuk nek durung tau ngerti wujude manuk ya ora iso cerita. Oh manuk mreti kaya ngono kae lho. Blekok iki kaya ngono kae. Oh bagus kok pikirane wis ora. Blekok itu manuk yang besar. Ya blekok. Manuk yang kecil tahu? Apa kecil? Apa? Ayo, manuk sing cilik apa? Manuk sing cilik. Emprit. Udu. Oh, pleci. Udu. Lah apa? Kacuk. Kok edan ya. Kacuk. Kuwi nek wong tuwek ngudang biar rak ya ngono kuwi. Lah nggih kacuk-kacuk dhewe ora saru, Mbak. Wong masih kecil loh. Oh, kecil banget. Iya toh? Gagas kok bagong. Ika ayo, ika areng ika. Yo, yo. Tarang-tarang dulu. Yo. Manuk cilik ngene iki. Ah, iki lho. Sing cuk Manuk mau. cilik, ya. Kene te ngajak. Oh sing cuk mau iki. Lah jare Mas Bagong mau jenenge cuk. Kak. Nggih. Jajare Mbak Elisa ngono lho. Lempun. Iya. Nah, ta kembar aku iki. Heeh. Kembar seko ngedik. Kembar tuh sama persis gitu, kembar. Ada yo kembar wedok kembar. Kembar wedok, kembar. Aku iki kesetrum nek ngomongan. Ning ora perlu dianu jenenge semua itu ada kekurangan, ada kelebihan. Ono luweh, ono kurange ya Mbak Elisa. Nggih, arep sak ayu-ayune Mbak Elisa isih ono sing luwih ayu. Sak elek-eleke kaya nek sing luwih elek pamane ngono kuwi lho. Iki mung ibarate ngono. Lah contoh aku sing elek lho. Piye ta? Lah Mbak Alisa. Kowe iki ora saminder karepku ngono lho. Sayu-ayu Mbak Alisa. Ono sing luwih ayu. Terus sak elek-elek ono sing luwih elek ngono lho. Aku iki gak elek bosok. Ya ora. Ya. Bosok malah kanggo sambel Kok tumpang. malah enak kanggo sambel tumpang ya. Nggih. Gur kowe lho sing ngelem karo aku. Pripun? Oh, tetep kan mandap niku, Mas. Oke, ayo. Wau tasih wonten pamundutan lintang asmara. Oke, iku Podang diaturke. kuning gubuk asmara. Ayo, Mbak Alisa, Satuan Ika, Cijaluk. ayo Mas Bagong, ayo mandap rono. Ini. Ayo. Ayo, terus. Ayo. Wong dadi pekarmane piyai kene ya. Iki ora dadi saru nek ora dadi sari. Mergo sing memahami kuwi carane mikir sing positif. Ah iya. Para pandemen wayang iki ya yen growong ini wis tidak bisa diragukan lagi. Wah tenan kok. Nang kene iki kudu ngati-ati tenan. Mung perkara lakon ya wah jan Mas Nur Hadi nek golek lakon luar biasa wis. Wis kudu sing arang-arang metu. Ketek-ketek metu kabeh ya, wah. Luar ketek-ketek keluar semua hari ini. Seneng Apa? kula. Ketek-ketek wi lho. Dudu ketek-ketek. Ketek-ketek seko sing putih. ketek sing golek iki telek. Ketek-ketek endi? Ketek. Ya. Apa? Bagong iki kudune nerjemahke kuwi aku ben ujen. Ketek-ketek kok tetek-tetek. Dudu. Oh, kowe iki ya saya bosok, Pak. Piye ta? Ketek. Oh, ketek tetek endi? Labe. Kudu tetek sing bener ki kelek. Iya, iki bener ya. Wonten dawuh, Mas. Ayo dituruti. Ana sing ngersake podang kuning ta? Podang kuning. Oke, ayo dibawani sik. Nek podang kuning iki ya identitas Jawa Tengah ku ya Mbak Elisa kuwi podang kuning. Kang kuning. Ya ta? Mbak Alisa terus nek Nek kaya suci iki manuk apa, Gong? Paling ora menika manukipun niku ageng nggih larang. Apa? Murai, Mas. Wah, murai batu. Nggih, murai batu. Nek Mbak Dita, Mbak Dita niku paling ora menika nggih kenari. kenari. Nggih. Nek Mbak Darsini saorane ya kutut. Kutut. Nah, terus nek
anu Dini. Dini ki paling ora ki ya labet. Wah, labet. Terus Terus Fahmi. cocak rawa. Eka. Empret. Empret. Wah, aku ora beda karo kancane manuk Empret ki ya larang-larang. cilik kok. Empret ki ya larang. Nek kowe apa, Kak? Apa nih? Nah, aku emprit ra apa-apa. Eka kuwi sing bener iki Ancel Galeng. Ancel Apa galeng. niku Ancel Galeng? Ya kuwi ora tau ngoceh, ora tau Ora nyuara. tau ngoceh, mlakune nek galengan arek itik-itik jerit, itik-itik jerit ngono kok. Ra apa-apa waton kowe sing dadi galengane. Ora apa-apa, Tak mbok ceriti kowe. gelem aku tak jambak lho. Kok edan. Aku iki asline wis celok-celok. Ayo, diaturke dibawani sik. Ayo Mbak Elisa bawa podang kuning. Nah, ya. Monggo, ya Cak, diaturke podang kuning nggih dibawani. Monggo, ya. Nadyan wujud mung beksi agawe talinding Lagu saiki warna-warna ya Mbak Elisa. Nggih. Mau selendang Selendang biru biru. satu, selendang biru satu mau wis Versi metu. lawas banget, Ah, klasik metu. niku nggih Kok niku. Selendang biru dua kok mungkin ya iso. Heeh. Kaya biyen ngono loro ati siji, loro ati loro. Ning Nadianto ngono basa lagu-lagu yasan Ki Wasita Dipura aja dilalekke. Nggih, Lagu-lagune leres. Mbah Narto aja lali. Aja sampai Nika lupa. kanca-kanca Lajinah tasih kepareng lenggah menika ketuane Mas Nur, Mas. Oke. Lanjut Mbak Elisa. Alus manis nang samake. Pak Lurah, menika pun siap lho Pak Lurah. Panjenengan pun siap to? Siap wis siap apa? Siapa? Pedang kuning. Oh iya. Lah, sing mbok lirik dong kuwi. Apa? Lah kuwi nggon ngisor sing rada ijo. Alah kowe ya arep no. Iya. Malah udur. Rasa wenggan ku golek isi podang jenar Aduh. tiba bunga hingga Monggo kasambi gedang-gedangipun. Bagong iki cerewet. Wis tak dhewe isor teko ya kok wae Lakone kethek kok dikirim gedang terus. Nang ngisor kotak kowe Lah, warteg. Kula angger garape seraginan anu mburine Mas Bayu mere-mere karo joget. Iya. nyandeng bisa dadi Salanggame Mbak Elisa, pedang kuning kok kendang iga mina kaya dijogeti Bagong apa? Tekan kono ora joget iki ngapa? Nggih, nggih, malah karo terapi kok iki. Oh iya, Sing terecep. kolesterolnya ben anu mudhun asam uratnya ben ilang. Ngato-ngato sih Pak ingkang ngerokok tegesan pun ampun diguak sanggon-gon kula mboten serandalan. Jare nggo terapi. Terapi. Awakmu gejala stroke to? Yo lambah wapuk sisan. Ora, aku gur tekok. Takokmu. Bojone ndungake elek kuwi. Oh kaya ana stroke kuwi mati separo. Yo, mangga. Mangga, yo. iso awan ning wis ora krasa luyuran anggoleki sing tak sayang muga-muga miterangku goleki ora krasa iso awan nganti wengi neman yen nganti yo nyawa layang tak sawang men sok
sondekan puluh sepet. Pas lagu bablas tayub cara Lamongan gini. ditayupi ya gawe nggih menika ingkang anu Lintang Asmara tasih ditenggol Mas. Oke, ayo Lintang Asmara. Ayo duet Pak. Didueti, ayo. Aku njuk tulung Dini gen medhot ngono. Engko barengan karo Mbak Elisa karo kuwi Eka kuwi. Karo Princess. Ayo. Sapa karo ngeces kuwi? Pines. Sing gelem tipes ya. Aku lara kok tipes. Lintang Asmara. Ya, Lintang Asmara iki dadi pekaremane. Iki lagi viral lagune mulai ya kudu hati-hati. Sesuk Siwa kudu ngedep aku sesuk ayo. Nggih. Siwa kuwi no. Kudu tak kei PR sing akeh kae. Basa lagu-lagu saiki nek sing garap kudu Siwa. Iya. Lah nek garap cah saiki elok Siwa. Lintang Asmara. Nggih. Yo, Lintang Asmara diaturke. Yo, Cok, diaturke Lintang Asmara. Mangga yo.
Bantara Ratri Jos. Asik lah, pas. Mengeling manis sing ati. Maju meneng, Pak. Hebat. Setiaku kamu anduweni marang sang tiasa Laksmi. Kangen kang nglimputi lintang bulan dadi saksi ubayane dadi asik iya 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 sampai bawah sampai bawah sampai bawah sampai bawah Bantara Ratri mengeling manis ati setiaku kanggo anduweni marang sang tiasu Laksmi. bulan dadi saksi ubayane datan balenjani janji sepodo bukti Wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku. mong bagus antepno rasa hatimu tresnaku tulus dening Banyu segara ora bakal serno. Mas Bagong, aku ra iso noleh mburi. Sing kemarin karo sapa, Mas? Pak Sudir. Waduh, Suara jos. Suarane jos. Nyawer. Lawere jos ning Nyanyi nggih jos. Lah iya. Cuaten panjenengan sae lho, Pak kok ora dadi wasit bal. wak tapuk sisane kok kepale Pak Sudir. Wong wis nembang nyawer. Lah iya. Nyawerene ya dibedak-bedake. Piye? Beda piye? Tantane wedok 50-50 peh aku lanange 10. Ora apa-apa. Iya. Oh, 50 ki nek kelong 10 ya ora dadi 50. Iya santet. Aku dune mung 5.000 kok ya alhamdulillah itu 10. Pasarane iki ning ngarep alamat 5.000. Iya. Oke. Nggih, terima kasih. Pak Lurah ngersake lelagon apa malih Pak Lurah? Ayo, niki Ora. Anu wau sinten sing ngersake lali janjine opake tesih lenggah. oh, lali janjine. Lali janjine. Oke, ayo. Mau sambung wanci dalu nggih wonten ya, Pak. Oh, nggih. Sik anu, sambung wanci dalu sik. Oh. Mbak Elisa ben nembangke sik. Nembang Sambung wanci dalu. Ayo. Iki yang ana bawane, mang bawane Mbak Elisa. Iki mergo eneng gawane. Ana bawane. Ora diutuhke mesake sing ngripta. Ono. Ha nggih. Yo sambung wanci dalu, ayo. Bawane putri saged kakung saged, ayo. Mbak Elisa wae. Mbak Eka napa? Mbak Eka yo, Eka boleh. Eka bawanono, Kang. Malah kula kon ngreok piye to, Pak?
iki wayahe bawa nek kon Ya reok. ngerti, piyai iki Aku ya ngerti. nesu aku ya. Arek nyawang sliramu kaya ganungan ngono lho. Reok lho. Apa rupaku ya pentulan apa bedane? Ayo sepen. Ya Kak, dibawani sik Kak. Sadurunge kowe ngreok Kak. Ya. Dadak kok semono ya, Tru. Ayo. Ayo. Nggih, tintingane Mas. Ya. Dung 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 dung. Mosok nyanyi ditinting kendang. Nggih. Ya. Emanipun. Nggih, ben giyuk, Pak. Wong ndek iki nek nyanyi dhuwur nek gak ngene karo molat gak giyuk. Ambok ancane kursi. Kayak darat. Ayo ngene. Jenengan Lah salahane 20 lho. Lho, Lho tambahi. Aki arep sak bawa wis trucut. Lah ya bagoke joget nganti mati kok mau 10. Wis sebek gak ora apa-apa. Aku napa-napa santai. Kali rupane kaya kotak amal ya ngono. Ah iya. Kan nek rong diulungke iki aja maju tangane. Lah wong aku arep salaman kok. Sing arep nuwun sapa? Sanggine Masa kabeh. karo dulur kene salamane gak. Piye lho? Tak kira kok. Ayo Kak. Nanu. Lah cakepane. Yayi wasakrami. Pamaturang san ingkang hanggarwa. Oh, mboten apa-apa, mboten sae sini-sini nak bejeng nyawer. Nggih. 10. Nggih. Ndak 10 ya apik wong aku ajeg 10. Malah sing apik ajeg ku ya gawe ditelateni ae. Ya. Wangayung rucet wae parandene maksa syukur jebol ni Mas Pak Lurah. Allah. Kanggo Pak Lurah. Wah, 50. Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Lurah. Wah, 150. Coba Kak, kowe Kak. Pak Lurah. Nun. Pak Lurah, mari mati 10.000. Ora Pokoknya aja Ya diundake. beda ya. Ampun diundake. Kok nek diundake kok karo aku sia-sia. Ampun. Nek perlu mah disuda mawon. Lah 5.000 gitu mawon. wacane 50 10. Kecek-kecek 10. Ora apa-apa santai wae. Ya Kak. Seneng aku bengi. Wah, metu prasmanan. Jebol ni masuka nanggepi. Ayo to sambung rasa. Pak Sudir. Ah, malah ra metu. Nan. Senadyan wanci dalu. Tanono ingkang rubeda. Sambung rasa senadyan mung srana piranti. Rano. Gambarmu uga Monggo Mbak Elisa. Ya. Lah ra apa to? Para yo mireng, Pak. Mbak Elisa berapa? 50. Wes, 50. Katane 50 lho, 5.000 tenan to. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kok tak kandhani 50 kuwi nule mung pira to? Mung 5 karo 01. Lah Nggih. 5.000 kuwi nule 3. Ayo. Nggih, wah oke nule terus. Lah iya no. Nggih, ra apa-apa. Iya. 50 iki mung 1 nule. 5.000 5 nule 3 lho. Ora masalah. Ya, ya Mbak Elisa. Sing gedhe pangampun kemas kepujan sambung
Menghayati merem Pak Lurah nyawer garo. Lah ya piye nembang ayo. Lho sing jenenge wong budaya iki ngono kuwi. Masa Pak Lurah nyawer aku tidak gugah. Disawer lho. Masa Lah iya. Lah ya to, wong nek ketrima ya, Kak. nggih. Wong arep nyawer sing disawer mereme digugah, Lah, gitu. nggih. Nek ora ketrima melek ya mau 5.000 ya. Iki ki ora merem ning mergo menghayati nembange. Iya. Ngono lho. Ayo. Apik merem 50 wong melek 5.000. Oh, kersula ini tak 2.000. Ayo. Lanjut. Indah koyo cinta urip lan Terima kasih. Halo, pokoknya siji diaturke. Mau apa Mas Bagong? Lali janjine. Lali janjine. Ayo. Aku tak nyuwun tulung anu Mbak Suci gen mudhono ayo. Mangga. Ayo. Ngalor ngidul ngetan bali ngulon. rene bawa panumpange aja nyalipun bete awan wae nyambut gawe mengure samane sakti tae wili nganti bayar sore kari ngitung le-ole Ya. Lali janjine. Yo isan-isanke. Mangga. Yo ja dirasike lali janjine. Mangga yo. Hey. Ayo yo, digoyang sampai pagi. Sampai pagi. Iya. Iya, iya. Asik. Iya, iya. Hai. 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 Ayo yo. Ayo. Oke, Mas. Oke, Mas. Oke, Mas. Oke, Mas.
ada. Ora entuk. Wis alhamdulillah. Lanjut Pak Suci. Janjane Dik. Kuwi ya to, janjane Ala wong gong iki jare padha, tibane penting padha. Lah iki jane tibane padha lho iki. Apa sak iya? Janjane Dik, kowe nang endi? Ah, padha Udah golek-golek. Ya Pak Suci. saya golek ora to. Hei. Asik. Bagong itu jodoh kene alhamdulillah. Saged nyanyi lho Pak Bayu. Rodok rene kek ra keganggu-ganggu. Ngapa, Gong? Kek rodok rene ra keganggu. Ah wong nang kono warna ya renek wong ngelungi ya. Ya santai wae ya. Sehat to, Sri? Sehat ta iki sapa Sri? Alhamdulillah. Anu ya dolan-dolan ngidul WA apa piye to, Sri? Oh iya sabar. Iki lakone wong urip pancen yo ngene iki. Ya tak. Ya engko Bang. Bu ngasto mikrofon anu ben nyanyi coba nyanyi. Coba. Nyanyi Bu. Njaluke lagu iku ninggal katres. Oh, ninggal katres. Bar iki Bu, bar iki. Mawon. Alah, repot-repot ra enak-enak. Ya. Matur nuwun ya. Ya tak tampa. Bar niki ninggal katresan nggih Bu. Iki ninggal katresan ya. Iya ora apa santai. Monggo. Wes matur nuwun ya Bu. Pancen joget suwung diterik kipas. Ah, matur nuwun. Yai perhatian tenan. Yo, diaturke. Lanjut. Jane kowe nang endi? Kelagatku saja nyubi. Yo. Atiku alhamdulillah. Bengi iki pancen udik-udik tenan piye kene. Andane wis. Ibu-ibu ya kersa nyawer. Wis. Wis Bagong kaya entuk dalan ya. Entuk dalan rapopo wis penting. Nggih, oke, Mbak Suci ayo kene kembali jerum kene neh. Ninggal katresnan iki. Ya, saiki ganti Mbak anu, Fahmi. Ayo, Fahmi. Iki yo medeni nek ra dijogo hati-hati lho. Niki Bu Fahmi yang duwe khusus nek sepote nggo khusus Bu Fahmi. Wis digake Pak Demangun mangok notasi gerongane. Apa? Ayo, tintingane Mas. Wah, lah saya iki. Nggih. Nain no. Ayo, tiar ayo. Ayo. Fahmi omahe Karanganyar ya. Rambute piye? Lamu. Iya. Jarike alah klempir. Wes.
niku soalnya nembe proses. Kirungane dereng selesai. Sesuk kudu digodhog ning isi. Nggih. Wong niku jane enten miwire yonan kok. Yo, kene, ayo. Fahmi, ayu. Apa? Fahmi, aku gelem. Oke tunggale kuwi. Mak, Nyedaki Fahmi apa arep ngarahke karo Yuli nyupire bis ya. kok iya wah. Ora nekno malah kuwi abot saingan karo Yuli. Masane sakmene kae. Ya. Ora disanding dhewe masuk angin njaluk antangin. Yo, diaturke apa anu mau, Gong? Ninggal kabar. Oke. Katresnan. Ninggal katresnan ninggal kabar. Pundi ibuke sing nyuwun mau. Monggo Bu, mriki beksa mriki Bu. Mriki Bu, mriki Bu. Ayo Sri. Tindak mriki Bu. Sri, rene Sri. Iki lho ninggal katresnan iki lho Sri. Asmane iki sapa kok? Sriati. Sri. Sriati, Pak. Oke. Ayo Sri. Napa leres Pak Lurah? Oh Bu Sri. Ayo. Ninggal katresnan monggo. Mbak. Oh alah. Ya Allah, siap-siap penyawer lho, Gong. Lah nggih. Duh, jan piye kok Le. Pun. Oh, Gong. Sun. Hati-hati lho. Bu Sri ditenggani garwane. Kowe nek kowe nyurak nyaruk saweran diantem. Ora, iki mah nyuwun sangu karo papae. Mboten le Pak, gojek le Pak. Nika kula anggap bu kula piyambak. Ya Mbak ya. Kok beda. Arek mbiyen mantanmu. Yo diaturke, Oh. tinggal katresnan. Wis disangoni papa kok. Ya. Kuwi arep nyawer kok nggih. Yo, monggo. Hey. Ayo Mas, nyawer Mas. Ayo Mas, nyawer Mas. Ya. Nangis sajroning atiku. Asik Nalika sliramu ninggal Ayo nyanyi, ayo. apa sliramu ra krasa Bu. Kayak imik kok. Aku kudu sambat karo sapa. Hop. Ae. Gamelane rada alon swanten ibuke ben cethok. Ayo, Mbak Fami karo ngawal. Ayo coba. Oh siap. Gabu. Ayo. Monggo Bunda. Ayo. Nano. tak suwon Yo. nelan Asik ya. apa uga Gusti ngicap anggon bali iso kumpul kaya wingi balung rasa sambasane tak antuan Mung sliramu bae. Elak tenan. Elak anane. Enggak Bu, mulai Bu. Lali. Oh lali kok. Deleke. Eleke Bu Pami. Iya. Kowe piye kok tinggal obah sithik kok lali lho. Ya, lanjut. Ayo. Banyak orang. Aja lali Yo. pambelingku. Oke mana aku kang setya satu tak anteni ngenen saelingmu yo Ya. lho apa niku
keselanane ibu-ibu jek kelingan wae ya. Kantane 50-50 jek kelingan 1000. Wis ben disyukuri ora sepiro syukuri, ning katresnane. Nggih, bot-bote wis nggih. Kok nek mboten sembako le, Pak. 4000 mboten apa-apa, Pak. Nggih. Niku pun Nggih, di atas. Santai mawon nek mboten enten rokok, mboten enten arto rokok men purun kok wis. Ya. Pak Eli sae yo. Iya. Tak suwon rina lan wengi moga-moga Gusti sak kebenan nggonmu kali bisa kumpul kaya duwe ngomong sak ngomong kudu ngati-ati. Ngapa? Mas Bayu mau ngendika apa? Lu 1000 to rutin 1000. Aku terus ngomong mboten enten arta rokok men purun. Malah blas iki yo nganggo rokok saiki. Liyane niku 200. Lah kok mriku nggih 5000 to. Ora apa-apa wis disyukuri. Heeh, wis ora apa-apa. 1000 sesuk bengi iso dadi 50 juta. Kok iso? Tukoke petang angka. Pokoke dadi. Ayo Pak Lurah niki lho, tangkep niki lho. Tangkep niki Pak Lurah niki. Santai wong tukune nang Solo kok. Ya padha wae tuku. Yo, tuke. Heeh. aja lali babalemu bagaimana kandas janji janjimu aku kan setia satumu tak lebih kan bisa elengku Terima kasih. Terima kasih. Ayo. Kabeh diaturke. Mbak, apa meneh terakhir Dita yo, Mbak Dita Mduk. Dita. Maka Malik Slindro, Gerajakan Banyuwangi. Ayo. Dilangsungke Gerajakan Banyuwangi, Cok. Ayo, maka diaturke. Ya ta. Iki di14ke. Banyuwangi genti Slindro ini diambah. Ya, heeh. Yo, Gerajakan, maka Toko Demung. Ayo, yo. Gerajakan Banyuwangi
matur nuwun. Aduh dan. Wis ditutuke oleh padha geguyonan Mas Bagong, Mbak Elisa. Nggih. Ayo Mbak Elisa ayo arep ngucapi apa untuk warga Growong? Ayo. Ngaturaken agunging panuwun saged sowan wonten mriki ingkang baku ingkang sampun rawuh kula dongakaken paring berkah, paring kathah rejeki, sehat, panjang yuswa lan pangapunten menawi kathah lepat anggen kula matur. Sekedhap Amin. Pak Bayu. Pripun? Mrika wonten anu saking Pak Lurah nyuwun boten ketang sak langgam DEK kapurih ngendang nika pripun? Oke, boleh. Amargi sawer sampun dipun tampa kalih Eka. Ayo, Kak, ayo, Kak. Monggo ngendak Mbak sik. Eka. Monggo, kowe munggah cedak Mas Anggit ngono. Ayo. Sing nembang Mbak Elisa, sing ngendang kuwi. Mbak Eka. Nggih, sah setugel kuwi. Nah. Kuwi arep sih paut ning kendangane alhamdulillah rada iso dirungokke. Dan multi talenta. Mbak Elisa ayo lagune apa? Lagune napa Mbak Elisa? Ayo seragenan ora apa-apa Mbak Elisa, napa? Oh, gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih, Iya. Gubuk Iki asmara ya. kendangke tayubke sik terus engko seragenke. Nggih, ayo. Eka wis mapan ruwi. Sampun. Bun, Dites kok, dites kok. Ya, ya. apa lara mata? Ora, kendang kuwi tangane iki nyandak apa ora? Nggih. Ya jam 4 kluget-kluget. Ayo. Kurang banter, ayo. Baleni. Jam 4 kluget-kluget. Wah, bisa. Elak. Elak. Aku imbu. Pak Bambang Apa? Apa? dahar gedang. Dahar. Piye? Pak Bambang dahar gedang. Kuwi gaglak. Lagi dahar ngawur. iya iki Pak Bambang Suglondor kok. Ngawur. Bapak potong rambut. Lah iki pragundel. Ayo. Potong rambut. Potong rambut. Iki yo rambut ning rambutnya panggonane beda ngono. Pak kuwi kudu. Oh, Ayo, gubuk asmara. Buka celuk. Ya Mbak Elisa, monggo. Iya, Kak. Yen liwat aku kelingan aku pegawai biyen tak leren ning cagak gambar tulisan warna kesek Jenenge gubuk asmara biyen kae tanggung andung tresna tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara jroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa warga lerene gubuk asmara Bali sahur karus. Oe oe ao. Tak dum dum tam
tambah pedhot tak dinding aselole. Yen lewat aku kelingan kubuk kae ambiyen tak goleren nek cakak kebak tulisan warna abang tandha isih prawan kae timbang pagi awewek tapi yen ora bakal lali tak dinding aselole tak dun tambah pedhot kubuk kae kebak crita Sing gendang pedhot nganti kakak eno Lah kendang diculke malah jogetan sing arep tembang. Ya seben pengendange nek pedhot ya ngono kuwi. aku kok juga krungu kendang diselmuni tak jogeti. Pokoke jogetana gak lho. Pak Lurah pun ngendang lho. Nyawer melih mboten. Oh kale Nggih. nyawur kok. Lho Nyawur. bapak pun ngendika Piye? gek ndang nutuke lakon. Lakon. Lho. Nggih. Catetan Sing ngakon sapa kok boyong-nembang. kula nggih ngapalke kok timbang kelalen wae. Ya Mbak Elisa, ayo Ngapal. Catatan sajroning ati tekan tutur saya marati aku gawe dadi garwa berkeler ning tukang asmara. Terima kasih wis dilegani kawin gendang. Matur nuwun. Mas Bagong ayo arep anu ngucapi apa? Ayo. Kagem keluarga ageng Desa Growong Lor sak sampun ngawontenaken tasyakuran bersih dusun, bersih desa utawi sedekah bumi dalu kalenggahan nebihna panggoda pangrencana cinaketna nugraha ingkang agung. Allahumma amin. Amin amin ya Warga rabbal alamin. masyarakatipun mugi tansah pinaringan sehat, dirga yuswa, sukses sedayanipun. Amin amin Amin, terima kasih Mbak Elisa, matur nuwun, sukses selalu untuk Mbak Elisa. Ayo, sajae ana ayo ae.